Selamat siang Intan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bayi kembali. Cuma bernyanyi kok lagu-lagunya Judika. Beda ya mama sih yang nyanyi. Ora pate anu, Nduk, ora pate lancar. Wis gak apa-apa sabar. Mak Jan Dek ini mama wis ngomong, Mbak Yun, engko nek wis bar acara Bayi belah wedhus, lagi kene golek lemah mbek pupuk ya engko sing elek-elek di apa ya di gua sing apik, sing jek dipertahankan kembange. Oke, Mama. Intanmu tekok tanya tentang Nino ya? Kabarnya berat. Hah? Kabarnya bagaimana? Kabarnya baik-baik saja. Tadi malam wis apa jenenge bar umroh wajib wis tawaf sa'i, wis ngombe banyu zam-zam. Terus Inara digendong papai. Awakmu nggih anu, Dok. Dek niki saiki niki nek bengi iki nganu, Nduk. Apa menyanyikan lagune Judika ku lho, Nduk. Dadine ngantek esuk ngene iki. Ngapi Judika suaranya. Iya, terus menggambar, mewarnai. Terus ngene, ayo Bu nggih gawe syutingan, ayo aku ngono. Lah sing sak syuting apa ta, Nduk? Syuting-syuting bliur lah. Syuting beliau apa koyo. Lah awakmu ning lantai dasar apa nganu, Nduk, sing ning lantai 2 aku ngono. Apa? Heeh. Kan kondang piye aku jagani kan ada tau persewaan kayak sing kursi road kayak apa ya kursi sing didorong nih lho pemirsa. Jadi nanti ada dengan membayar jasa Yutra yo akeh sing menggunakan jam ya mene. Gak mbok aku neng lantai dasar. Kalau Mbah Yi dulu pakai jasa anak-anak kuliah pemirsa ning kono padha berjajar-jajar nganggo kursi didorong ngoten niku lho pemirsa. Dulu itu bayar sekitar 900.000. Waduh, plempoken ngaleh. Oga mbok iku renek kembange sing mbok siram apa leh, Nduk? Iki murung ki. Oga mbok aku anu ya alhamdulillah Kinara karo papae aku sing enekno sithik lho, Nduk. Tak syuting ndi? Mah gak usah. Ya wes syuting. Maaf ya pemirsa masih jenengan semua sudah bosan melihat wajah saya. Tapi piye nek Utra yo konten iki isine aku bikin. Apa gawe konten apa lah ya pemirsa. Idene yo ganggu iki. Ide Intan ngene. Gawe apa, Bu? Ibu yo ora ide tan. Ya wis. Iki surau apa tak tandur kan tak ganti tempatnya. Kayak apa? Kemarin anu Dok ya ketemu Mbak siapa Dok? Mbak Tata Janeta. Iya. Ki popong ki tak syuting. Popong mau ngejangan. Zaman biyen nih pas kene iki ijek selokan tan yo. Ijek SD Ibu kan olahragane ning kene to. Bae bapaknya Bayi nganggur delingu sampai ulah. Aku tegak roh, Ibu. Lah Ibu JSD awakmu yo rong enek jek ning alam bopo. Nek weteng ibu ya. Urung. Ibu. Ya urung JSD. Delingu. Delingu khas ngono terus. Aku aja mbok jukuke, Mbak. Engko nek mbok jukuk ora kandha sing duwe mati. Iki percaya ora percaya. Lah kancaku kan dijabuti to. Gang 3 dino ki ndang yo mati iki ya. Apa kaya mati blingune ya. Bangkle barang. Ya. Jupuk pecel barang kuwi iki nek dijupuk bengi apa dijukuk tanpa roh sing duwe iki nganu pemirsa. Konon kabarnya Intan kok kono lombok ning kono gak ketok peteng. Kono kabane jeruke mati ngono. Lho, ki Ibu, Bos. Tapi jeruke wong gadu ki dijupuk wong tanpa izin ki yo lara ki wite garing iki pemirsa mati. Apa mungkin pancen Oh, buke ketok lah. Wayahe jeruke mati ya pemirsa ya. Iya.
Jah masak itu. Ning ndi? Karo pesenan apa? Pesenan dicari. Oh. Pesenan dicari ya. Bu dhuwitku wis bukeke ning ATM sing dikeki Mas Dimas. Wes ah. Ya wis. Aku ra iso ndeleh sing iso ndeleh. Repa to. Di Dei. kayak rezeki Mas Dimas. Heeh. Udah ini gua jenengan ayo Bu ndang lebono Bu. Soale apa tangguh sangu, guys. Apa ini Jakarta aku. Ini lho Mak Jah. Lah yo Oktober. Lho tak syuting ketok mobile. Oktober. Ayo. Lho Bu tak syuting ku ben liur Bu. Ora sono Bu enek cilik-cilik ibu-ibu sing ngarani juga dolanan. Kayak coklat. Oh, dikek coklat. Kayak jajan-jajan kayak coklat. Aku yo ora tekok wong Indonesia sesama jamaah apa wong luar negeri kan gak ora yo pemirsa. Cuman biyen ki lho dibaten iki tembus pemirsa. Oh. Mbah sepuh no asli penduduk kono kan. Oh. Ibadah kan pakai kursi duduk ngono toh duduk. Cuma aku ki batin. Mama, Piye ya rasane sirah dilus-lus karo wong Arab Mama. asli ya lho. apa? Bareng Nyiram kembang Bu iya tan iya. Bareng kuwi pemirsa ya. Iya wis tak sirami. Bareng wis selesai jamaah salat maghrib to. Wis salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wirid bareng kok ki wong ngadeg iki. Iya. Nang ngliwati aku sirahku dilus-lus. Dilus-lus. Ya aku yo ora iso muni piye-piye aku. Karepe matur sembah nuwun salam kenal ya aku yo. Aku wis meneng ae aku yo ngene-ngene Kak. Ibu yo. Terus wonge ketoke karo mbak-mbake sing mungkin Indonesia sing kerja ning kono terus dipapah jejak metu. Oh, ngono ceritane. Pas jamaah kan itikaf to ning kono ora mulih ngono aku magrib nang nek isa. Nek pengen pikis ya iku mlayu. Oh, Bu mlayu. Kamar mandine iki enek lipe ta numpak apa eskalator. Pak, apa kas kakiku jebol? Ya sing kaya awakmu as kaki enek kecantol. Oh, jebol. Pemirsa. Ya Allah Bu, kaos kakiku kecantol bolong. Wis tinggal e Bu, sapa ngerti sok mben Mbak Indah, Mas Dimas, kabeh iso rene. Amin. Iso marani kaos kakiku sing keri jere ndang muni ngono aku. Yes gak nyangka intane omongane iki enak. Kas kakiku engko iso diparani neh Bu. Marani neh yo kaos kakiku. Kas kakiku jebol e. Jebol ya wis nduk ditinggal ae ning anu kan ada tempat sampah ngono wis. Waduh gak iso alhamdulillah. Wis atas izin Allah, wis sarapan udah sarapan katanya. Ya terus ya, tuh. Ora adik delok. Lungguh kono lho. Lungguh cedhak. Lungguh cegak. Kono sing kono lho. Nduk. Pinter dipasangno sabuke. Aci, ngono. Makasih ngono. Ape iya arep ngomong terima kasih kali Aci. Kok tak pengen delok ning HP-ku Dhewe channel Mas Dimas. Oh, ning channel Mas Dimas. Iya, Ibu Kiki mang aku sampai lali urung nggih konten ki mang pemirsa. Asik gawe kerupuk gendar. Dadi ampun mboten tak syuting nggih pemirsa kegiatane Bu Yuni gawe kerupuk gendar. Seneng ya Ndek ya. Iya. Ketak nang ngene lho, maksudnya rondo ombono piye ya? Nek ngombono piye ya? Ngene lho. Iya. Delok ah. Ndang. Ibu tampil melok delok ya. Andek ketakno mireng ngene lah. Aja cedak-cedak. Enggak seneng. Adikmu piye entah rasane ngerti adik kuwi ning dhuwur pesawat. Seneng. Semoga-moga paringi ngibadahi. Kan wis nyampe kono, Nduk. Adik Mas Dimas. Tangane Mas Dimas dicepli Mbak Indah.
Ndi? Iki mang aku roh iki Dicekeli. dicekeli ya dicekeli. Mas Dimas ben gak melayu. Iya Mas Dimas bagian kepen gak melayu. Wadik ibu Dok. Wong ibadah seneng iki nangisnya nangis terharu ya Dok ya. Alhamdulillah ngono. Dadi Kiki wis suyang tenanan pemirsa. Wis bar gawe kerupuk, terus iki rencanane iki mangintan wis bar sarapan. Terus apa jenenge Kiko ape golek kangkung, pengen gawe rujak kangkung. Lah kuwi kamerane Mas Dimas didelek endi ya, Nduk ya? Sapa Nduk kuwi WA? Mbak Indah. Mbak Indah, Mbok ngono. Mbok. Heeh. Wis tekan. Walah malah tekok sing ora perkara Mbok ndek iki blonjo entek pira jelo ngumroh kok iso mikir blonjo entek pira. Wes ora usah di masak sing ndek iki Mbok entek pira jere. Entek pira Wes. blonjone. Wes ora usah bahas kuwi sing penting wis bar syukuran bar apa kok wong ibadah fokus ngibadah kok malah ki ning WA nek tulisane Mbok ndek iki blonjone kabeh entek pira jere walah mak jah piye mbahnya piye wis beres kabeh mbahnya begitu mantuk ya wis mak jah ya wis kabeh jadi tidak menunggu keringatnya mengering kok langsung nyah mak yang mak matur nuwun Mbak Yun. Turun Mbak Indah, Mas Dimas selalu nganggukno tenagane matur nuwun juga untuk Mak Ngatini ngewangi Srewi Kutil kabeh sing ngewangi sampai terlaksanane ndek ingi tasyakuran ndek ingi lancar kabeh. Muga-muga pinaringan selamat kabeh. Dan untuk seluruh pemirsa semuanya nggih, muga-muga rezekine nggih lancar. Iya amin. Kok iki cek bubuk Mas Dimas. Mangan wadik mang sepelek kok iki ya. Iki lho alah iklan sik tan. Iklan iklan ora usah di-skip kan iki sing mari entuk dhuwit kan iklan. Iya. Nek iklane iki Mas Dimas, Mbak Indah Pawang kuwi mae ngono iki ora tak skip. Lah piye lah wong beliau-beliau ini enek rezeki yo Intan yo selalu kecipratan terus lho tangi Adik. Kuwi dinggone jenenge headset ben uga berpeken Adik. Ih, ya Allah Ninoy. Anti-anti semua, angkel-angkel semua, mbah-mbah, bule, tante, om semuanya. Bu Mbak dikei foto yo. Iya, uga ku jenenge koyo tanda pengenal ngono lho. Wis muga-muga Kenara teh uga yo Kenara. Air dikei Kenara. Mau kecek. Kuwi lagi terbang urung sampai tekan dhuwur tenanan kuwi ketoke lagi take off ya. Take off. Apa pemirsa ngono ku jenenge take on. Ngono ki apa sing munggah niki apa lek jenenge sing mabur mak nging mendhuwur niki apa neh? Pesawat. Lah ya ku jenenge apa? Take on. Nek take off arep medun ya. Betul. Lho Adik alhamdulillah nggih paringi apa Mas yo mungkin dalam hati Kinara ki awake pegel tapi dekne tetep ceria, tetep semangat. Mungkin dari hati kecilnya sedulur tuane ki ngerti nek aku dijak mamah papaku ape ning gone Baitullah. Dolanan apa nduk kuwi Dik? Dolanan buku. Buku. Oh, iki bengi. Iya, iki wis bengi. Ya wes Nduk, ayo kita golek kangkung dulu nanti dilanjut kita mak merujak kangkung. Oke, sehat selalu Mbak Indah, Mas Dimas, Kinara dan semuanya. Lah ya wong renek kangkung pemirsa wis ben godhong telo sik lah metu brambang, gula abang, timun. Rujak kangkung awan-awan nak seger pemirsa, wis wawan tenanan kok. Wis sampe jam 2 deh. Sampai jam 2 lali nek iso lali iki lho pemirsa. Esuk mang kan bar nyirami terus asik gawe kerupuk gendar lagi eling elo aku mangan duwe cuwilan konten pirang menit malah aku ngono terus ndelok videone Ninoy apa nduk wis jajan mulunggo nek mam tak gawe rujak godhong telo sing magleb jane ini nggih kangkung pemirsa
iki. Sing salah ibu tak ngerti ngono mang kudune ibu telepon Mbak Nana ya kon ngumani. Iya, Pak. Gawe langsung pedes ten. Iya, pedes-pedes ngono. Salah wis masuk sekolah cah Mas Al yo mau ditero Mbak Reva. Terus Yaya Yoyo mang apa dijak ning pati wis disiapno klambine. Lho, tak tekoki lho, Nduk. Lah jarine pe dijak mama ning pati. Mah udah aku gak mau lho. Adek gak mau piye wis disiapno klambine diadai tas kok aku kan ngono ah, Mang. Gak budi aku mau sesuk masuk sekolah. Kok digoleki teman-temanmu ning kono, Nduk. Kene lho kan duduk mbek ibu kene lho. Mandeglek ning kono iki. Kacang. Lah yen sebelah ibu paling ngene kan gak apa-apa ben Di sini. ben gambare iki nek wong loro ngono gambare ora wong sitok tok. Lah. Ini. Ya ora ketok leh tampil gak dia. Ini. Ya wis sak ketokno. Sesep ora? Dak. Boten. Dak. Bocor ya? Padha bolong ya. Iya, Dok, padha bolong, Dok. Wis ki engko karek digodhog ngono etok pemirsa terus tak bumboni lombok brambang. Wis ngono ae jenenge rujak dong telo. Nek rujak kangkung ya kangkung yang digodhog. Kamu gak eling Bu Betty ta? Ijiling apa? Diwarai berbahasa Jawa ngono kok dikayakno. Wah, ya, betul 100 ya. Terus apa yang biyen kae? Apa? Basa kromone kepala, Iya. janggut, rambut. Iki eling apa ora? Biyen. Ijiling. Pas dik biyen tak lebokno ning Agama diajari Pak Anam. nek agama. Pak Anam. Diwarai pujian rukune Islam iku kabeh Ana 5. limo siji maca syahadat loro salat 5 waktu Ya. telu bayar zakat 6. 4 poso wulan Ramadan 5 Ngaji. budal lunga haji menyang Mekah tanah suci. Terus sikilku geringingan mati. Yo aja muni ngono mosok genggingan mateni wong. Kan duduke ning sebelah kene ambek Sini. iki. Kene lho diselonjorno kono lho. Ya. Mosok sikil genggingan mateni wong yo gak boleh gitu. Sikilku genggingan, Bu. Ngono. Aku sikilnya geringingan. Apa tak buat ibu? Sholat ada 5 waktu. Tuh. Nah, itu Islam. Islam. Isya, Subuh. subuh, Asar. zuhur, Asar. asar, Maghrib. maghrib. Wes, tak godhoke langsung bar iki langsung maem pemirsa iki, pengen maem. Sing seger-seger. Wes. Ini iki timunnya tak ojeki. Wes langsung saja nggih. Ya. Terus nah, Nduk. Limo Pencet lho wis tangane suci. Wis tangane Bu wis lho. Wes aku. Iya. Weh. Ayo tanya. Rambutnya ketok. Iya. Lah ndek mau tak klibas ngene. Ayo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana lima rasasana lagina ada Ben Nabi. lawan kerupuk gendar gawean Ibu Yuni. Enak iki kerupuk gendar. Bismillahirrahmanirrahim. Andek rene lho, Nduk. Tak cedakno ya. Ngene. Enak ya?
Hah? Iya. Ini dak. Iki kan ceritanya godhong telo. Betul. Langsung aja. Ya, betul. Bismillah. Sikilku tak ngenekno ben ora kena sambel. Minggir tang sikilem. Enak. Ya Allah. Kerupuk gendar yo. Jual. Bayi kok oleh mangki yo, Bu. Jangan darah tinggi. Oh, alah. Nek intane gak popo, intane gak sakit tak. Tak apa ya. Semoga sehat selalu. Bayi udah hari ini porsinya diatur dong. Ojo terus bagi wong saiki ngene sampun. Monggo lho. Iki jenenge dong. Dong apa? Dong ya, Bu. Apa? Godhong telo, Nduk. Godhong telondo. Nduk panas ya, Bos. Ini lho. Suapan. Wah, kerupuk gendar. Nasinya bunda nek ijek, nasinya mama Susi nek ijek. Tak klumpukno. Berkat tak klumpukno ning kulkas ngono. Ati kumut. Langsung tak gawe. Wes dadi bertumpuk-tumpuk ya gak apa-apa, engko nek wayahe laup-laup gak enek cemilan to digoreng. Terus sore kok enggak kontane yo, Bu? Mbah. Mbah kurang lho. Bek macam kok. Bek sapa? Mak masak. Oh. Nome Bu Nurul. Carek. Bu Carek. Asem ya. Durasine urung akeh ya, Bu. Nenek petugas nih. Sensus. Intan kerjanya apa iki? Kerjane? Kerjane umbah-umbah, ngiwangi ibu masak, nyapu wis. Ambek kuwi ngelapi mobil. Dadi dia mbak Indah. Ya Akeh menang umbah-umbah. Ngelapi kendaraan, ngiwangi ibu masak. Lempet-lempet ngentasi kumban wah limo. Iya, Profesinya limo. ya bet. Iki apa Ibu? Aku Oh, isi asam jenenge keluak, klungsu. klungsu, betul. Ibu roh nak sok. Isi asam jenenge klungsu. Iya. Klungsu. Mesam-mesem yen wis Tekan. tekan ketemu. Habis Ya, habis sesuk gawene Bu ya. insyaallah. Ketemu Mbak Li aku, Bang. Dik Ketemu ngene. CS. Dik iki gak enek uange endi? Kontrol. Oh, kontrol. Lah, Tutup nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab ibune sek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun ki pemirsa, sumedyan cerita. Ki Bu tak kei ya. Kuwi samene ya. Aku sing Siang ngene hari ya. ini doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga sesakit yang paling sembuh. Semoga doa-doa yang dipanjatkan segera dikabulkan Allah. Doa yang baik-baik segera dikabul Allah. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Intan pamit dulu pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus
Ki ibu ya.